yo maju yo yo yo. Mundur ora iso. Puntadewa ora pantes dadi ratu Ngamarta. Ora kena dadi ratu Ngamarta. Mundur. Mundur. Ora bisa. Ampun, ampun. Rampunge para Pandhawa babat alas Wisamarta. Yen nganti Puntadewa sing dadekne ratu aku rasa rujuk. Kae ratu klemar-klemer, ora duwe kaprawiran, ora duwe kadigdayan. Nanging para kawula racake wis nunggal swara, nunggal tekad, nunggal kiblat nyengkuyung marang Raden Puntadewa dadi ratu. Aku sing rasa rujuk. Yen ratune ra duwe kadigdayan, negarane bakal dadi ndok kiyik jangkemmu. Ayo maju maju yo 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 yo. Gumuruh jagat kaya katrajang letuh. Ing Ngamarta rina wengi mung gidhuh, bumine kaya arep runtuh. Kautaman wis rubuh, Durjana selingkuh saya wuwuh. Jejeke ngadil wis rubuh, negara Kesruh kawula trenyuh.
parandene pejabate ethok ora roh. Sentana praja meh kabeh mung oyak butuh wegah nampa pituduh nampik piwulang lan kawruh. Rasa kamanungsan wis ora wanuh dadi wakile kawula disumpah jare saguh bareng wis kepenak nggone lungguh gaglak bandane rakyat tanpa pekewuh. Kautaman kasusilan rasa panunggal wis kari pengaran-aran. Beda panemu dadi padu, beda pilihan dadi bengkrengan, beda aliran jegal-jegalan. Weda suci dinggo dolanan, agama ditunggangi menungsa sing patrape kaya setan. Ingkang mangkono gempung penggalira calon ratu Ngamarta nenggih Sri Puntadewa. Megek sadurita lae-lae. Nuwun sewu Ndara Puntadewa. Kula pun Semar Badranaya saged ngraosaken kados pundi awrating sesanggan. Jejibaning kang badhe mangsangkul mongko dadi pengayomane wong sak negara Ngamarta. Ning sampeyan niku satriya. Satriya niku kudu bisa gawe tentrem, aja malah gawe tintrim. Satriya kuwi kudu bisa gawe pepadang, aja malah gawe kawulane padha nemahi panandang, Gus. Wadananira layu kumakucam rahnya marak tani Kakang Semar Badranaya rumangsa jibeg-bebeg kaya wis pantok pepuntaning tekad. Rampunge para Pandhawa ambabati Wanamarta nalika semana satemah Pandhawa pikantuk kanugrahan negara Kencana ingkang nama negara Ngendraprastha ya ing negara Ngamarta. Lan uga para kadang sinengkuyung dawuhe Kanjeng Ibu Kunthi miwah para sesepuh paring dawuh lamun ta Puntadewa pambarepe para Pandhawa ingkang bakal sinengkakake ngaluhur
mongko dadi ratu ning negara Ngamarta. Nanging Kakang ngibarate wong gegawa ora saya enteng parandene malah saya abot. Merga tumraping Puntadewa dadi pimpinan kuwi yektine dudu bebungah nanging amanah ingkang maknane duwe jejiban abot tumrap mulya rekoso banger bajin butek bening tumrape wong sak negara Ngamarta. Mula kang mangkono Kyai ora ketang mung seklimah panjenengamu paringa dawuh pangandikamu ingkang bakal tak nggo gondhelan anggenku bakal nata negara Ngamarta besok Kyai. Nuwun sewu. Klungsu-klungsu kula tak nderek udu nggih Den. Yektine sebabe napa kok ripalungguhan samangke Ngamarta niku goreh rongeh. Para kawula anane mung bantah dredah munggah panca bakah rina wengi mung geger mboten wonten enteke. Merga pancen Ngamarta niku durung duwe gondhelan. Ngamarta niku durung duwe pepakem, Ngamarta niku durung duwe pranatan sing gumathok sing bisa adil lan saadil-adile kanggo ngayomi dumateng sagung para kawula dasih. Ingkang dumados wonten ing praja sampeyan mriki aja kok beda agama, tunggal agama kemawon geger. Angka 2 sampun tetel rasa kamanungsane, angka 3 sampun luntur rasa panunggale. Angka 4 wakile kawula mikolehake diri pribadi satemah kelangan kawicaksanan. Angka 5 wasana adil mboten saged mawujud wonten ing bumi Ngamarta mriki. Nah, kula tak ndongeng nggih Gus, kula tak matur. Jaman mbahmu mbiyen ya kuwi Bambang Kalingga utawi Bambang Sekutrem. Riyen niku nate dadi jagone dewa wonten Kahyangan Suralaya, wonten ratu ing negari Nusantara ingkang dipun anggep wani kalian pamarintaning dewa. Mongko janjane ratu saking Nusantara ingkang jejuluk Prabu Kalimantara niku yektine anggadhahi tekad ingkang sae, niat ingkang suci, ngusulaken gegebengan 5 perkara. Ning nyatanipun dipun tolak kalian para dewa. Saklebetipun dewa pirembakan, saklebetipun dewa sami sarasian bawa raos nalika semanten wonten widodari ingkang naminipun Bathari Sadatwati ingkang nyengkuyung dumateng usulipun Prabu Kalimantara. Satemah Bathari Sadatwati kala wau dipun tundhung saking Kahyangan malah bebarengan kalian Kalimantara anggenipun badhe nyebaraken gegebengan 5 perkara kala wau. Saenget kula sampurnanipun Kalimantara kalian Sadatwati niku dipun sampurnakaken kalian mbah sampeyan Bambang Kalingga utawi Bambang Sekutrem ingkang mapan wonten ing tengahing pulo Jawa nenggih wonten pucuking Gunung Tidar. Nalika dipun sampurnakaken Prabu Kalimantara kalian Sadatwati ical lajeng bleger wujudipun kitab utawi jamus menawi mboten lepat naminipun Jamus Kalimasada. Bremara reh manguswa myung hambrengeng kadhe karunaning kaswara
Neng marga memalakung Risang Ganta Wastrat Maja leng-leng lalu ngulati Surya mangrangsang waya jagat diwa bathara jagat pangestungkara banjur gandeng